wabarakatuh. Saya dengar-dengar dan saya sudah mendengar banyak berita ini tentang Pak Parman yang sudah masuk ke YouTube atau ke Google ini, bahwa Pak Parman ini orang yang ziarah ke Wali Songo dan sering melakukan putar-putar naik sepeda ontel. Ziarah naik sepeda. Nah, ini Pak Parman ini asli dari mana Pak Parman? Demak, Kecamatan Gajah, Kabupaten Demak, Desa Sambung. Bisa sambung. Ya, betul. Ya, sesuai yang berita itu benar. Nah, ini asal usul Pak Parman ini kok langsung kepingin puter-puter ziarah, kok naik sepeda. Itu awal pertama kisahnya gimana ceritanya Pak? Ceritanya ngeten, kalau kan gadah kumpulan selapan sepindah, ya tahlilan lah di kampung. Itu kan upami enten kegiatan napa-napa, itu kan kalih kepala rombongan, itu kan sing mboten sajake mboten tengati mboten manahe mboten kepenak ajeng usul monggo kan. Nggih. Neng kula nak usul mboten payu. Sepeleaken ngoten lah. Nak sing ngaten namane wonge sugih niku payu. Nggih. Nah terus kula gadah prinsip. Nah, kok jamak men aku tak ngentokke enget 12 pol. Kalau kepengen ziarah Wali Songo, semua wali waline Allah Nggih. ngondal. Sepeda ondal kula lambai. Nggih. Untuk satu putaran, dua putaran terus ketemu tiang Surabaya niku wau. Nggih. Terus nika temu tiang Surabaya dikatakan berita ziarah Wali Songo selama 2 bulan dikira sudah hilang. Hilang, nggih. Nika. Itu nggih memang pamite kula namung teng Demak. Nggih. Tapi mboten gadah HP. Nggih. Mboten sekang ngabari dugi mriko-mriko. Dikabarke ilang niku wau. Ngertos-ngertos lan wangsul dugi ngomah kula ben umroh kan ngoten. Oh, berarti ilange panjenengan nika diumrohke kalih Nggih. Sampai tiyang sing asale riyen mboten kenal ngoten. nggih. Nggih nate srawung mboten nate kenal sama sekali. Diumrohke ngoten. Nggih. Nggih mboten dereng mboten ndamel kebungahe mriku nggih mboten. Nggih. Ya namanya saking ati ngoten Pak. Nggih. Ini melampah. Nggih niku wau gara-gara kula disepeleke wong kampung niku wau wong sugih-sugih niku wau. Terus gadah engetan niku wau. Ngentokake enget 12 pol niku wau. Nggih. Kepengen untuk menunjukkan Nggih. niki lho Mbah Parman semangate berkobar-kobar ya membara. Terus akhire wis niku terus lebar niku terus kula kan ucapan kula kan 7 puteran. 7 puteran. Rencana ngoten kan. Nggih. Atine kula ucapane ngoten. Nggih. Dan iki kula nembe kelaksanan ping 6 niki 6 mangke. niki. Awalnya sing pundi Pak? Awalnya nggih saking Kadilangan Demak, teng Demak. Ngilan riyen pertama ya. Muter sampai balik pantai selat, pantai utara mriki. Dugi Demak meleh. Terping pindune keluar lewat arah Proteti sampai Blitar. Balik lewat Solo, Seragen. Sampai tekan Cirebon balik dugi Demak meleh. Niku selalu ngagem sepeda ondel terus. Nggih. Pinten-pinten ngoten. Nggih, nek pun sing niku karang wulan terus lebare niku sak wulan pun sithik pun dugi omah. Terus metan perjalanan Nggih. metan timur Pak nggih. Terus niki Kados niki nggih, kados foto-foto niki kan foto niki tenggene Blitar. Nggih. Makome Pak Karno ngene nggih. Nggih, niki dipoto teng kamare niki kula nggih mboten anu tiang-tiang nggih do kaget lho. Kok iso foto ning kamare Pak Karno, kamar Masjid. Kula nggih soalnya kan mengalih tiang-tiang kan mboten angger wong untuk mlebu niku. Khusus niku. Ini makame Pak Karno
nih Pak. anu sing tenggene pediamane niki anu napa kamar utama niki sebujengane Pak Karno niki kan enten tulisane sing remajane Pak Karno mboten angger wong. Alhamdulillah kula kok entuk termasuk kula kan entuk pulung niku. Nggih. Termasuk sepeda niku membawa berkah. Sepeda jenengan niku membawa berkah termasuk. Nggih. Nek sing niki dereng ketemu anu. Dereng ketemu kan niki. Saged ngantos dugi umroh niku kan awalnya kan perkara gara-gara sepeda niku Pak. Nggih, nggih. Tapi nggih mboten duwe tujuan aku kudu tekan Mekah nggih mboten nek di wektu niku, Pak. Lah kabeh niku Tujuane nggih namung ziarah waline Allah ngoten tak kula. karena wonten tiyang ingkang ternyo kalih jenengan. Nggih. Simpatik. Wah, iki kok TKT kok gede Pak Parman. Itu ngertosen niku nggih pas anu sing pundi wau. Sing teng Jombang wau. Jombang. Wong nggih bener niki Ding. Nggih. Nggih sepeda niki. Rasane jenengan pripun Pak? Lampah sepeda mubeng-mubeng. Alhamdulillah duwe rasa kesel nggih mboten. Alhamdulillah semangat ta kula. Kaya Seneng ngono Pak. Tetes wangsul keng niki tanggal 17 manasik. Kula kan mriko nggih mboten sepeda niki. Kanggo pini? Nggih teng anu, teng Juanda. Juanda. Nggih. Terus sepedane dititipke teng Juanda mriku nggih. Tinggal ngene teng ngumrohke kula. Lah tanggal 5 kan budal. Nggih. Nek kula wangsul kan Nggih. wektune kan mboten nyandak. Yang Surabaya. Entak teng dalan. Nggih. Berarti tiyang Surabaya Juanda liyane Mboten anu umroh ya. sing ngumrohke Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Jalan Raya Kletek. Nggih. Rasane seneng ngono Pak nggih. Nggih. Jenengan Tetes wangsul niki kula tumpaki kalih boncengke koper kalih niki. Tambah semangat malih, tambah ora kesel meneh. Gara-gara ana rasa seneng iku. Delelah rong dina tekan omah. Juwendang Demak. Banget semangate. sepeda hotel ya. Padahal kalih boncengke koper kalih niki. Rong dina, ya tekan Ngono Demak. Anu Juanda. Nggih. Juanda ngatos dugi Demak rong dina ya. Rong dina. Terus dugi ngomah jam kan kula malam Jumat tesih anu salat teng mriku maghriban. Lah menika kan mboten beto handphone. Lah terus jenengan wangsul dugi dalem niku terus keluarga terus pripun? Lho, ilang kok lan ana kabar kok terus tekan omah neh piye? Nah, wartawan anu niki kula dugi ngomah bar jam 8 bar isak ngoten niku. Nggih. Malam Minggu. Terus Minggu esuk wartawan teko. Hmm. Ngertose nggih niki wau teng HP mandhap keng Juanda niku wau kan difoto kalih mriku. Nggih. Terus dinten Jumat niki jam 09.00 dina Minggu. Terus dina Jumat awan bar Jumatan kula dibel. Sampeyan teng pundi Mbah niki kadekane? Kula teng dalem enten tamu kan ngoten. Nggih. Sampeyan ampun kesah. Terus mobil loro sing di ngarep mobil plat polisi sing liyane wartawan niku wau. Terwawancara kula kan ngadeg tengah-tengah lawang niki. Nggih. Terus piting nggih juga mriku Pite ora tau keri pokoke. terus diwawancara niku wau kalih bojone kula kalih anake kula. Carane jenengan pomo Diponegoro niku kan jarane. Lan gandeng niki Pak Parman iki diarah niku sepedane kan ngoten nggih. Makam Budi Mawan Pak kang di Yes pokoke sak ngertene kula. ngertine jenengan. Nggih. Budi Mawan. Nggih. Budi Mawan Pak. Nggih mulai Demak, Kudus, Morio, Sultan Hadirin, Nggih. Kalinyamatan. Pokoke pundi sing wonten dilewati, Nggih. sing dilewati niku wonten makam wali Allah niku jenengan Nggih. anu ziarahi lah wonten. Mayong ngene Ibu Mas Semangkin. Terus Nagaraja anu Mbah Datuk Singaraja Mayong. Terus teng Kudus, terus teng Morio. Teng Nawangse, Raden Ayu Nawangse, iki terus sampai sak piturute dugi mriki niki. Terus Sunan Ngerang. Terus Tujuanipun Pak tenggone makam wonten Pak. dan Wonten tujuanipun. nggih tujuane nggih namung ziarah niku kula. Nggih, tujuane namung ziarah niku. Mboten gadah tujuan sing pripun-pripun mboten. Tujuane nggih namung ziarah kula ngontel karo mawon.
wonten peristiwa sing aneh-aneh. Alhamdulillah mboten enten. Aman-aman mawon ngantos ping 5, ping 6 niki mengke. Lah perjalanan nggih lancar mawon nggih. Alhamdulillah namung nembe mawon ning terakhir bulan Rewah wingi niku bane meledos teng anu Brebes. Alhamdulillah nggih ditulungi kae tiyang. Yang budi Pak Brebes. Brebes. Wong kula nggih kula bar diwawancara tiyang tiyang Bogor pas ziarah ketemu tenggene Ahmad Safura Pekalongan. Tanglete daleme pundi Mbah? Padha ziarah teng mriku. Kula demek lha nika jeng nutukake teng Cirebon kula kan ngoten. Delelah teng warung dibayari kalih mriku. Lah mriku ajeng teng kene Nyatyono ngaran kalih teng Kadilangu. Kula nggih ajeng teng Kadilangu kok Mbah kan ngoten. Terus kula kan numpak pit dipoto kalih sak rombongane mriku. Mungkin kula tak Mbah. Tak viralke ning Jakarta Mbah ngoten sing mriku. Lah kula griya mbek budal ngetan kula budal ngilan lah kula ditinggali di 300 kan ngoten. Nah kere dileles dugi Brebes meledos badhe niku wau. Meledos dugi kan kula niku modal Tegal ngidul arah Selawi. Mriku kan enten makam Purba napa niku? Ini Mayek Selawi. Nak nune nggih Kiai Natasangin Perbebayan napa-napa ngoten. Lah kula kan mutere kan Jati Barang. Terus mutere kan tembalike kan Brebes mulai. Dugi pasar Jati Barang niku sadereng pasar Barang deleleh pitinge jeblok sing arep niki. Nggih, mun tapi pun cedak pasar Parasin niku wau. Kula tuntun. Nambel Pak. Akhirnya dibuka itu kok mboten saged ditambal. Lah daleme pundi ajeng teng pundi? Kula daleme Demak, ajeng nutukake teng Cirebon. Akhirnya dibayar mboten purun. Kula disangoni 50.000 malan. Nyuwun dongane mawon, Mbah. Mong ngoten. Hitungan sewu, Mbak. Dengan perjalanan mboten nggih butuh biaya ngoten napa? Alhamdulillah Rp1.000 mboten nate. Betake ngomong. Mboten beto. Enten nggih kula mangan mboten enten mendel mawon. Karepe wong-wong dene ngandhani dipasang ning pit Mbah engko nak kantor polisi mandek kene entuk sangu. Lah sengene rak njagake. Nggih. Kula kan ngoten. Dene ana wong arek aweh ya alhamdulillah tak tampa. Ning sempenting aku ora njaluk kula ngoten. Nggih. Kula ngoten. Wong kula kan mampir nak ndalu ditanglet-tanglet nak ndalu teng pundi? Teng masjid-masjid mboten nate nak ndalu. Nak siang memang kula luhuran teng masjid, kadang mengke istirahat sedhela asar kula mlampah meleh. Mungkin marip temu masjid teng pundi mandek ngaji isya. Nah tujuannya nak teng makam derengan kula teng pom malahan. Malah bebas teng pom. Nggih. Wis teng mriku nggih akhire ya mboten tilem jagongan kalih sopir-sopir ditangkleti ya. Daleme pundi Mbah? Demak Jawa Tengah kula. Akhire ditawari, "Pun maem Mbah, mun ngopi Mbah?" Malah sopir-sopir niku. Nggih renes malahan. Nak teng masjid malah kakean pertanyaan. Tapi nggih melekan terus niku nggih. Melek lho. Nggih. Nganti pajar ngoten. Asal kuat meleke rezekine nggih lancar ngoten nggih. Teng Kadilangu teng masjid teng niki ngene Mbah Jangkung teng mriki ngasih subuh kula. Njaga ngeten niki. Nggih. Mboten nate tilem. Mungkin nek pun awan nggih tujuane teng pundi malampah meleh. Mungkin tilem-tilem nek salat luhur niku mungkin leren sedhela. Trihat. Engko asar tangi salat mlaku meleh. Nek dalu kadang-kadang sampai jam 2 lah sing ngontal lah. Lah wingi pas malam Jumat langsung kula kan arah lewat Kediri. Delelah malam Jumat mun dugi Kediri terus kula kelingan ngene Gusmi. Ploso. Kula terus leren teng mriku. Ngasih subuh, bersalat subuh
kula terus teng kota kan enten makam siji niku teng wingking anu Mbah sinten wonten jenenge Jadi kan gak ada cita-cita mubengi makam-makam nggih Indonesia Pak. rencanane niki mungkin ampun sehat terus sampai Bali nggih Tapi rencana nak jenengan kan gak ada uni, gak ada ujar. Jenengan keliling ping 7. Ndak keliling ping 7 niku ajik terus napa? nggih ajek lho Ajik nggih. nggih Dados ngilan dugi Cirebon Cirebon nak ngetan tekan nggone ngampel nggih Bangkalan pokoknya mbah engko metune balik mbah metune lewat kidul lewat lor Nggih. utarane niku nggih. nggih Nah mungkin nak mun bar ketujuh jenengan rencana ajeng teng Banten. mboten niki mengke nak Niki mengke malah. nggih Oh, lebar niki mengke langsung Demak mulai sampai Jakarta ke-6 niki nggih. Bar Nggih. ke-6 niki mengke terus langsung Jakarta, Banten. Terus wonten cita-cita malih mungkin nek anjen bisa diparingi sehat jenengan ajeng teng di Bali. Bali Beda. jenenge wong Indonesia Bali ya Indonesia Tapi nak Irian nggih wonten lho. Indonesia termasuk Irian. nggih Mboten gadah cita-cita tekan Irian. mboten ya mboten, nggih. namung Bali lho. Bali. Masalahnya nak Wali Songo niku kan pertama nak Wali Songo niku kan teng Jawa. Nggih namung Cirebon kali ngampal lah. Nggih. Niku kan kula kan tiap sing kula ngreteni Kan waline wonten nek apa. Wali Songo nek Irian kan mboten Mboten wonten. wonten. Nggih. Tambahan kabeh jenengan. Madura, Pak. Mbak, Mboten nak Madura. Madura nggih tambahan. Nggih. Nah Madura namung ngene wae kalau tak kula. Empun nate mriku. Empun. Mun tuki ngene kalel. Mbah Ut Pagerwaja daerah mriku pun komplit kula. Mbah Salayet Surabaya kan. Sayyid Sulaiman, Troloyo, Mbah Gus Dur, Mbah Asari, Tenggene nganu, Mbah Sampang. Yakin Sampang. oh, Batu Ambar. Lambar. Duka mengkena sias duki Bali nak ngliwati nggih insyaallah mampir. Wong kula nggih kertas nggih ndeloki petunjuk teng lampu merah ngoten niku. Ya ngoten niku. Nggih. Ana wonten petunjuk langsung ngoten. Temanut panae ra pundi. Mboten tanglet-tanglet. Awit pertama kula mboten. Nggih. Nggih ndelok arah niku wae, panae niku wae. Ini Pak Parman, atur nuwun Pak Parman. Nggih maksud. Saya Pak Parman. Nggih. Terus Alhamdulillah.